Surah Al-Mustaqim, Surah Al-Mustaqim, Bismillahirrahmanirrahim. Faman azlamu mimman kadzaba 'ala Allahi wa kadzaba bisidqi ifta'a. Alaysa fi jahannama maswal lil kafirin. Faman azlamu, faman mongko te sapa iku azlamu luwih zalim, luwih salah. Ila ahad tegese ora ono siji mujud azlamu ingkang luwih zalim. Mimman dibanding wong tinimbang wong kadzaba kang mendustakan sapa man ala wahi ing atase Allah. Misale binisbati syariki klan nisbatno anane sekutonan. Maksudnya musawwarun dalika binisbati syariki. Misale binisbati syariki klan nisbatno sekutonan wal waladil nisbatno anane anak ilahi maring apa. Terus mendustakan Allah di antara sebab niku menjadikan Allah dianggap gadah apa? Syarik gada anak, tapi itu hanya bagian dari kesalahan carane ngimani teng apa subhanahu wa ta'ala. Wa kadzabalan gorohno sapa wong bisidki kelawan kebenaran. Ai bil Qur'ani tegese kelawan Qur'an. Ija'a nalikane teko apa asidku hu ingman. Ali safi jahannam. Ale sanata rono iku fi jahanam ing dalem neraka jahanam apa maswan apa tempat emak wonten sik tempat kekafirin ate dhewe pira-pira wong kafir. Bala iya nak jahanam iku maswal lil kafirin. Kaya anggere jawab bala niku menafine dibuang napa? Misale alaisallah bi ahkamil hakimin berarti bala laisane dibuang napa? Laisane dibuang berarti Allah itu ahkamul hakim. Kaya bala iku jawab nafi dan menghilangkan napa? Nafi. Misalnya, apakah anda fakir? Nak dijawab na'am berarti ya? Fakir. Ya, ada fakir. Alasta fakiran bala, maknanya berapa? Fakir. Mereka laisani dihilangkan. Misalnya, alaisawah bi ahkamil hakimin. Bala berarti ahkamul hakimin. Tapi kan namunin na'am malah kafir. Berarti Allah itu laisa. Teng-teng, terus nak bala. Ini pun menjawab nafi, kemudian menjadi musbat. Jadi kita beri gitu ya. Bala jahannam iku maswal lil kafirin laisane itu. Jadi kena takoki alas ta aliman jawab piye? Bala. Ustaz, misale akuntum ahla jahannam jawab piye? Lah. Waladi utai wong khatam tenan sesuatu. Wong ngaji narukan jejan sing rencana aku nggak taman ini suarco, tapi neng dunia gitu kok lebih seru. Neng suarco agak seram elok. Neng suarco, misalnya sebenarnya bus suarco sengat ini 100 tahun sedeng rahat taman. Iya nak 100 tahun, nak sewu. Kepengen nggak taman suarco lengkap, jubilis yang masuk lagi 10 orang. Walladhi ja'a bisyidqi. Waladi utai wong jaa kang teko sapa ladi oleh teko bisidki kelawan go kejujuran. Wa di alladi jaa bisidki ku annabi wa jinat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa saddaqa lan benerno sapa ladi bihi kelan asidki. Iki bener bener senawawi ya. Terus napa ge nahwu ya kudu mbok cekeli tapi kadang ya kudu diingkari kadang-kadang. Lah wong jaa bisidki wis ine Kanjeng Nabi wa saddaqa diatofno tapi isine wis ganti napa? Ku nunjukno nak domir bener senawab iku kudu ditauzeh iku yus proporsional ra usah ngotot ait kudu bali ning silang ini ya ribet nak secara mana napa ribet ya sesuai wasadaqo lan benerno sapa ladi tapi ladi sing ora ngarep mergo jaa bisidki wis karuan sedaqo ya rungokno ya ben kira untuk alim ya jaa bisidki iku sapa Kanjeng Nabi wasadaqo bihi iku al mukmin berarti kan wa sedekah rujuke ning ladi apa wong liya? Napa? Wong liya. Dadi itu domir iki sore abdomir fitomir. Dadi ora usah ngotot. Wa sedekah jenenge marjak ya ning ngarep. Iku jariku napa? Marjak ra ono wae akeh napa? Marjak ra ono wae napa? Ada terus kuluman alaiha fan iku alaiha alal ardi ma'a adami sabkil ardi. Padahal ora ono sabki zikril
arti, tapi tetap di mana nih kuluman aleha alal arti fanin kurusa. Padahal orang no kata nopo. Arti. Wasat dakolan bener no sopo ladi, yo ladi sing fitu bihi kelawan sidki humute asot alladi sedakobi al mukminun. Jari Imam Suyuti, faladi mengerti ladi bimana ladi. Nah, sebetulnya kok enak munen di ono ladi. Orang-orang ngarang kecangkeman. Imam Suyuti yang itu yus tersiksa deh. Nak muni ladi kok wong akeh, nak muni ladi nak kok ladi. Ya wes muni faladi bimana ladi. Jadi ulama itu yang tengah ngegang. Orang melok partai kok sawangannya orang Indonesia, melok kok wedi rondok. Iya, itu kan ribet kan, wah ribet. Orang ngaji ku goblok, ngaji malah tertambah goblok. Kemudian kan goblok murah roh, orang ngaji malah roh. Jumlahnya sing ra roh ku wakil. Karena orang mulang itu, kayak pulau ini sering istighfar. Mereka mulang itu ada no dosa ini, gue ngetok no gobloknya sing dulang. Tambah dulang, tambah sadar nak. Riyen wis toh durunge ngaji nek pidhato pedene pol. Bareng ngaji terus kok di etika. Ngerti tak? Enggak siapa-siapa, Pak. Ketulane daftar wali ku penting. Ben kowe roh nek gak layak kualifi. Syarat pertama iku ora oleh seneng wong wedok. Waduh. Kedua ora oleh seneng duit. Waduh. Oh, syaratnya wis ribet kan. Angel kabeh. Terus gak mikir sesuk. Waduh. Wong sesuk kreditan. Jadi, tapi baru kae ngerti syarat iku gak som. Gak sombong. Gak sombong. Nek kowe tetep tak daftar ben ra. Jadi syarat iku penting ben paling gak sombong. Fal ladhi bimakna ladhina. Kalau ini kan pun senam naku kan. Ladhi kok bimakna ladhi. Wasodaka itu raiso buat rujuknya yang ladhi. Nah rujuknya ladhi rak kanji Nabi terulang dua kali. Rasulullah Muhammad orang yang datang membawa kebenaran. Dan dia juga, beliau juga yang membenarkan. Lalu orang mukmin posisinya di mana? Lanak Nabi ku tunggal terus ulah ikan yang diwong jamak. Jadi kita roh tak wari bingungi Imam Suyuti kira-kira ya, tak wari bingungi. Walaiti kan mufrad, mana nih? Kanjeng Nabi. Nah wasodako itu normalnya wasodako kan balik ini kanjeng Nabi. Berarti kan satu figur, satu orang. Dan terus ulah ikan wong. Oke. Daripada bingung, bisa ini wasodako itu golek no rujuk. Ya orang kudu mengharap, santu ya wah. Jadi lama ya nekat. Oh ngomir, kok orang balik neng. Nah. Jadi mubalek ahli suwargo. Sing nyampe no ikhlas. Berhubung iki mubalek kena nyampe no ikhlas, berarti ahli. Ya orang rasa mabum ngono, mari drinkin. No. Nah, jadi, mulai mulut ini rasa libur. Wes wah kanthi khatam. Sampai khatam. Ora usah ngenteni khatam ning ndi. Swarga mari akeh sing ora. Melas. Nak rencanaku yo ora usah wis kok kober ijen. Ngadepi neraka wong wis ora kober. Ben ge pengalaman ya dadi khusus ning Quran niku wonten tausi udhomir napa? Tausi udhomir. Udhomir dibagi-bagi. Kula ora dikatalah sinau tentang itu. Terutama teng Senawawi. Senawawi ku pinter gawe. Kae karena mau ndak mau ya wau. Nak waladhi ja'a bisidki ku aktore utawa subjeke Kanjeng Nabi wasodako Kanjeng Nabi ya probleme ning ulaika napa? Ulaika. Tapi nak wasodako mbok rujukno ning gone al mukminun probleme ra ono marje. Lah nak ra marje ku biasa ning Quran. Napa? Biasa mergo masyhur. Lungguh sama tak dudono contoh nak ra kebangetan. Inna anzalnahu awal ayat. Nggih. Hune bali ning Quran. Kowe ora tau sinau tenan. Dijak nontokne ku mikire sowi. Dadi opo gobloke terate. Lah aku tau sinau tenan. Tangi turu lho kon nyontokno 15 sih. Tangi turu lho. Kowe salat hajat sinau ku tangi turu cek pinter aku. Ya ora kok perkara apa-apa. Ya mergo sinau. Saya ingin sekali sholat hajat itu jalan pintas. Jadi mau sinau tapi kepengen pintar. Pangeran dilibat no. Kira sholat. Orang ini ikut kelakuan yang sholat hajat itu.
Ya jadi atok ndomir ra ono marjek itu malah kembarane akeh nak masyhur. Contoh paling gampang ya inna. Ini ora awal surat, napa? Awal surat. Tapi hu ya wong mesti maknane Quran. Jadi oleh ndomirmu ra usah takut ndomir ra ono marjek ndomir cap opo. Kowe ku cap goblok ndomir. Goblok-goblok iki dhewe nyalano wong. Iya. Ono ki model ngono ki opo dadi goblok malah bakas dia. Kiai salah, aku wis kiai salah. Kuwi tok kiai tok wis durun. Ayo kok kudu dadi kiai durun. Engko nek mlebu tambah salah. Bali muga aku dadi wong sugih ya lomo. Mlebu sugih sik lagi bakas lomo. Mungkin kok mustahik kok. Wong gawe urutan. Gawe urutan sing bener. Ya dadi oleh yen apa ndomir. Boten perlu balik nggih ditause, boten perlu balik teng dhisik. Kados napa inna anzalna ane mriki tu asadda qobi hum almu'minun. Dadi balekno ning arep di adinal mulabasa. Mergo padha-padha napa tasdik nggih padha-padha tasdik. Niku mun cukup nak cara teng to. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh hum ya ulai kae almuttaquna wong sing takwa kabeh, wong sing ngindari kabeh asyirka ing prilaku syirik. Almutakuna kados wingi nggih maknane wong sing reksa utawa menjaga sangka status syirik. Dadi wau saele-ele wong mukmin iku wis ngeduhi akbahal manhiyat. Gini ku ngeduhi syirik. Saele-ele wong mukmin wis nglakoni ajallal makmurat iku nglakoni iman. Berarti apapun eleke wong mukmin tetap mutakun. Nggih iku kelas paling pokok. Napa kelas? Paham ya? Yaitu dekne nglakoni a'lal makmurat rupane napa? Iman, ngeduhi abahal manhiyat rupane syirik. Mulane to mriki budalil muttaqin ulama tetep mlebokno walau usotan senajan to mukmine tukang apa? Tukang maksiat piye-piye. Lah ana muttaqin ideal wis karuan imtisalul awamir wasinabun. Nah iku kan wis kowe ora ngarah lakoni iku ora usah. Muttaqin ora usah ngarah iso. Lakoni segala perintah. Metui segala, kata segala itu kau a priori. Yang janjian nyaur utang nanti tinggal ngaji. Iku yang manhiyat, apa? Nawa? Manhiyat. Bodoh, iku termasuk wajib dilangi. Mbok gowo ngalor. Manhiyat. Manhiyat. Anak kancaku kuyan, wong bodoh ora iso kefutuh. Nomor kopi. Wa nuru wa ila yuhda li asi. Ala-ala maksiat ku bodoh. Lah bodoh digowo ngalor. Ya dadi mutakenem piye? Ngeduhi aqlal manhiya. Ya niku si sirik wis nglakoni aqlal makmurat. Iman. Ini kuwi. Niku wis apik. Wis apik wis. Lah engko taatem iku nganggo takrif sing mukmin. Adil zaman akhir man kulabat taatuhu ala ma'asihi. Pokoke taate iku ketoke luwe akeh timbang. Bisa orang kita eh bareng zaman akhir tak terjemah sebagai kita eh to ate lebih akeh di bang apa? Lahum tetap kedua kabeh mau teo puaya sauna kang resah no sopo ngake indarob i mungguy pengerane wong ake. Dari kau temu kono kono kabeh jasa ilmu sini niku piwalese wong sing lakoni esan kabeh. Kemudian Imam Syuuti cek nih golian fusihim bi imanihim. Beliau tak bakas sampai toat imtisalil amr kok keruwetan apa? Mau apa? Bi imanihim. Jadi bi anfusihim mau li imanihim. Jadi cukup orang berstatus ihsan. Pokoknya orang duwe iman itu wis. Ihsan. Wis akeh ngandel aku. Ya soal kok kowe disiksa mergo bodoni. Kan wis ben rokok di kegiatan. Wis digawe wong nganggur kan ya ribet kan. Liyo kafiro supaya menghapus atau supaya ngilangi sapa apa-apa anhum saking wong akeh. Jadi wong apik ku sapa? Wong apik ku ora kok disifati sing ora dosa, tapi sing dosane disepuro. Dengeleng dawuh Abu Bakar As-Siddiq, wong sing penting dadi kekasih pangeran. Engko urusane mbek pangeran gampang. Mergo kowe nek dadi kekasih pangeran, iku nek kowe salah disepuro, nek apik diwales apik. Jadi hubungane menangan, apa? Menangan. Kowe wong disayang mertua lho. Nak alek di sepuro, nak bener di elem. Elem. Tapi nak kira disenengi? Alek. Dusir. Sepuro. Bener wes salah. Salah apa malah salah? Jadi seribet. Tak ada pengalaman.
Ya dadi Jawi Abu Bakar Ash-Shiddiq urusan mbek Allah semenenge disenengi. Engko nak seneng hubungane iki. Nak salah di sepuro, nak apik diapresiasi itu di ganjar. Tapi yang jelas ora ana ning Quran takrif wong apik wong sing ora tau salah. Salah. Takrif wong lurus-lurus iku sing biasane seneng bayang wong apik sing ora tau salah. Ya ora ana ning dunya ini ora. Mok nabi tok. Liwa kafiro supaya nglebur sapa Allah andum sangke wong akeh asfa Allah ing ele-elee prilaku. Amin tukang lakoni sapa wong akeh. Wa jalan mal sapa wa taala ing wong akeh ajrum ing ganjaranane wong akeh. Diwales bi ahsanil ladzi. Lan api-api perkara kanu kang ana sapa wong akeh ya amalu nang lakoni sapa wong akeh ing ladzi. Iki Imam Suyuti usul asma utai lafat aswa wa ahsan. Iku bimakna sayyi' lan bimaknane sayyi' wal hasan lan bimakna hasan. Terus ulama itu kadang bebasannya Quran itu nggih ngerti nek itu susah dipahami. Misalnya ngeten, dosa sing paling elek di sepuro. Misalnya dosa rentenir atau zina atau mata ini kan dosa paling elek itu di sepuro. Tapi liyane iku ora di sepuro, ya ribet. Ganjaran sing ditulis mok sing paling apik. Berarti sing apik tok ora ditulis. Kowe tak warai dadi mufasir, ya baleni ya. Kata aswa kan paling elek. Berarti kayak misalnya mangan celeng, itu kan elek banget. Okay. Iku di sepuro, tapi mangan tikus sih, boten. Ayo ribet tuh. Sholat kan paling ape, ditulis ganjaran. Tapi engkau sholat sunat, gak ditulis. Saya sholat fardu, sholat sunat tapi di. Berarti sing ditulis, fardu. Berko dipilih sing paling ahsan. Lah nak mana nih ngono, ayo repot. Terus Imam Suyuti sudah tak kate, sudah tak kate, isnya nih ay. Aswa bimakna saya, ahsan bimakna ahsan. Saya tak warai jadi mufasir. Kuwi ora ro karepe. Ora ulama iku ora cempenak ya, gak paham yo tenang. Ya kok ora tersiksa iki gune. Iki iso mencari bambu ana wong goblok kuwi iki. Wong kok enake ngono. Dadi minder. Lah wali-wali ku ndonga nangis ping rusuh khotimah, wong bodho tenang. Iya, misalnya kiai ini ndonga husnul khotimah ya muqallibal qulub nangis. Sing guri-guri setengah orang barbar mangan-mangan you know kadang barbar yang ini aku pengiran senang yang bodoh ini ini saya pengiran itu ya ngunang ini gawean eling ini umpama af'al tafdil ku ala babi apa ala af'al tafdil ku ala babi berarti kan wong sing ditulis elek ku ngamal terburuknya sing diwales apik ngamal terbaik nah, padahal amal buruk apapun ya diwales amal baik apapun ya diwales nak ngono ora kudu yang terburuk ora kudu tidak yang terbaik mulane aswa wa ahsan di mana sayyi' wal hasan dong ya. Nggih. Dong berterang ora. Ya ajal sinau dhewe. Hah? Mulane jare dhewe Mbah Mun, wong alim mbek ora ketok. Wong alim ku nak maknani mesti ping pindho, sing sitok melok salah ben kok wong akeh. Ben ora sok pinter paham. Sing sitok makna wong alim. Mulane kula nak maknani mulai riyen nggo alam, wowo dawa alam udan sing luwih pirsa. Tak baline nek dat sing pirsa. Mergo nang mbok maknani luwih pirsa iku kriminal. Kriminal yo Allah kok dibandingno kowe. Kan tidak imbang. Allah luwih pirsa dibanding sapa misal? Dibanding manusa kan? Itu kan keimbangan, napa? Wong kok bandingno Allah ambek. Sehingga ulama-ulama darani a'lam ning gone Allah iku gimana alim. Allah iku pirsa. Mergo ora usah pembanding. Ya, tapi umumnya wong maknane alamu luwih pirsa kan daripada goblok nang akeh malah goblok ae. Kira gegel wowo-wowo alamu sing luwih. Tapi itu sebenarnya janggal. Bagaimana mungkin Allah dibandingkan dengan makhluk yang tidak levelnya? Ya kan ya lucu misalnya. Mbah Mun luwih alim timbang Tuhan kan camah. Juga camah enggak? Pak Jokowi luwih top timbang RT kan camah. Ora imbangan ya, wong. Allah luwih alim timbang makhluk lho. Apa kok di imbang lemah. Ini kan pelecehan. Ya? Tapi pipi alam gua afal tafdil akhirnya gigi. Aku nak roh gigi si fanatik. Wawa dawa alam gak cengkir. Soalnya nak kau bangun di mana yang gitu. Sekolah pengalaman aja gua. Gue makna ni langsung bener kau alim alim mode. Lagi makna ni keliru. Wong kok melok goblok. Wong kok melok goblok. Lo kan gak mungkin ya manfaat dibanding no. Misal contoh gampang dalam keseharian kita.
Pak Presiden lebih top dibang RT. Itu kalimat muji apa boleh dia? Pelecehan. Wah, bah menunggu alim. Dibanding itu. Anak sih ngomong tak penjara ya. Kan gak kelas ya. Kenapa? Gak kelas. Oh, orang itu boleh dibandingkan itu? Kelas lah. Adik. Ya, misalnya, wah aku baru 2 F1, buah antar dibanding becak. Kalau F1 reso dibanding no becak, apa Allah Ta'ala kok banding no makhluk. Allah lebih perso dibanding makhluk. Itu gue beneran kok ngomong. Tapi baru kayak doraro, ya tenang ya. Malah ini kalau ngomong raro, ya santai, ya orang rasa salah, ya santai. Ada yang tersiksa ngomong. Ada gak? Mbak nak bari iki lho, bar ngaji. Gak sedurunge, sedurunge. Iki wali-wali. Apa? Ya tenang. Jadi, santai. Lah dewe pamon niku enak dadi wong keblek. Swarga semelok. Sing ini swarga ya. Ora dijak jare. Jare kiye ora iso nyafa. Pemuka sing bodho tetep bodho ya rasane. Ayo rame-rame. Bodho sing berperadaban. Ya dadi eling sing ben sampean latihan susah dadi mufasir. Ngapa susah dadi mufasir? Moko ora ana fi'il ning gone masjid. Kulo kan seneng sinau soro, sinau. Ora mun sinau piye dah sing blok wajah kiai. Seripet. Kiai sopo, ana sing takok ngono malah. Itu kiai yang kaya apa sing delok iku? Panjaran. Kiai takok pengajian di sini, tiketé sopo? Tiketé sih tok ajak bojone bendere. Duwe urunan ae gue biayai tiket telu. lafat-lafat sing ngono iku kados ahsan bi makna hasan, aswa bi makna napa? Sayyi. Peradaban-peradaban gitu harus kita jaga. Piye-piye bab sulasi masjid iku senajan ana faedah sing mutoridah utawa kasratul istimal tetep ana ora kasratul istimal tapi fi fardihi utawa fi ajzaihi mustamal terpakai. Misalnya ngene qatala itu kan saling membunuh paham ya atau saling perang musyaraka. Misalnya nabi ku sering muqatalah tapi ndak tahu qatlu mergo perang, di mana-mana perang itu wong kafir nggo pedang, janjian ning Badar ta ning Uhud. Iku jenenge muqatalah. Ora kok ana wong turu di paten. Itu ndak muqatalah. Sehingga para nabi itu ada sejarahnya perang, tapi ora sepi, sepi. Sampai janjian perang ono tenger, tenger perang kok teng janji. Dan tempatnya ditentukan di Uhud. Makanya mau'iduna yaumul Badrin ya Muhammad, mau'iduna yaumul Uhudin. Si perang bisa itu di peradaban, orang tilep-tilepan. Sehingga Saharatu Fir'aun itu pinter. Ini apa adu kekuatan sihir yang muni ma'idukum ya umus zina. Ya nanti harus di tempat umum. Wa ayyuh saron nasu duha. Ini di kepentingan air raksa itu bisa reaksi pas panas. Jadi corwas itu mendung ya pusing. Tapi Nabi Musa ya gak masalah, ini jelas itu fair. Tapi misalnya lafadz qatala doroba saling pukul, okay? Qatala saling mateni itu saling perang, doroba saling pukul. Tapi nak safar, musafir ya wong lunga ngono wae, ora saling. Nah, wazan fa'ala bima'na mujarrad itu sedikit, tapi untuk lafadz safar semuanya bima'na mujarrad. Yo kira tau mikir, musafir wazane, pancen ora bakat alim. Lu musafir ra wazan fa'ala yufailu. Safaro musafir. Iku wong sitok ta musaroka? Sitok dan semuanya wong sitok. Mulane kok aja darani terus gak mustakmal. Ning lafadz musafir sing mustakmal ya mau ikut tok. Di makna mujarrad. Tapi fa'ala bi makna mujarrad itu jarang, tapi ning lafadz safaro mesti ngono. Dadi wong nek wis ngaji terus pinter. Iku yo yo pinter tenan. Terus orang bodoh. Wah Allah itu mesti musaroka. Nah mesti musaroka itu bangsa ya mau. Iya ilmu ini sama itu tidak panas. Ini juga yang awal gue perso di bang makhluk ini. Awak dia itu apa nyalah no ya. Ini ngomong-ngomong itu nyewang sana gue stop. Dan ilmu ini gue semua sak
Wong niate cara pangeran ngisap ya ora mentolo. Wong dene ngomong ngono iku niate ya muji. Siapa? Pangeran. Cuma ilmune ya duke tok. Carane. Tapi bareng wis diterangno. Oleh gak wong ngomong Pak Jokowi, Pak Presiden luwih top dibanding RT oleh gak? Ya ora oleh presiden dibandingno RT. Lah saiki Allah dibandingno makhluk. Iya lagi. Misale, tapi cara aku wis ora perlu wong nganti kene iki keruwet ten, apa? Keruwet. Wong kiai ge cilik salam tembak untuk 20.000 ya, Mbok. Mbok mikir nanti tok kono. Kecilimet. Misalnya kok suwargo ya suwargo di anu ya kok bukan mikir sementeran pokok sementeran kan tapi kaya-kaya yang dihormati yang dicucu buat ya ilmunya diperbarui pertama kue barang hamba lagi yang dakwah kok ditata nopangku disebut sohibul fadi cukup mobil khusus mas seribet no. Uji engkang kula teko-teko fatwane. Iya fatwane salah di. Dadi eling-eling ya, dadi ngaji iku mengane kula tak tiru Mbah Mun. Mbah Mun anggere lafat kok terkenal. Iku di mana? Ngiling-ngilingan ora sok pinter. Tapi ya tetep engko makna ala khase wong alim. Mulane jare Mbah Mun, aku lho gak ngrungokno ngaji wong iku separuh halaman ngerti ku ngalim tenan. Mereka kalau misalnya bawa bawa alam zat sing luwih pirsa, ya berarti alime sak mene kan berarti. Tapi nak ngene zat sing luwih pirsa, terus balene zat sing pirsa, berarti yo. Dadi antara wong alim ku ketor. Isan. Ya kok sing makan nggih Mansur. Bawa alimun berarti mikir. Mesti mikir hakimun alim apa alimun hakim. Gayane mandeg, maksudnya iku yo antar wong ngerti iku kan iku ep. Maksudnya antar wong sing makan kan ngerti. Iku masalah, no? Masalah. Tapi nak wong ra ngerti kan lafat itu kan terkenal, justru nyongkone itu gak salah. Model ke Mekah kan ngoten Mas Afi. Imam Masjid Haram ono kaidah, yang depan itu 7 hafid. Di belakang Imam Masjid Haram itu yang 7 itu hafid. Itu aturan mainnya, kan nak sampean kapan-kapan ditunjuk jadi Imam Masjid Haram. Ya iso wae kan ora bareng apa mohal. Soalnya pandemi kabar ono sing nekat ngimami kecuali itu. Seleksi wae pandemi kan gak ono sing wani. Sing wani kowe. Iku aturan maine ngene Mas. Kalau imamnya itu ragu, itu gak boleh teruskan ya Mas. Nah pas mantek iku sing nguri langsung paham terus. Misalnya kok karena kalau dia memaksakan menyebut iku malah ruwet. Ruwet ta Mas? Misalnya kalimat is alimun hakim terus sing sitok is maca hakimun alim notone kan. Notone kan angel. Bener-bener. Kaya hafid amatir sing latihan khataman. Inna rabbaka hakimun alim. Murid apa santri makmume ra trimo alimun hakim. Jari imam hakimun. Akhirnya keterucut. Cek maca. Pas salat ya. Pas salat. Bareng diwoco, bantar-bantar itu serak sadar. Loh bener aku. Lagi sadar, itu terawih. Nah makanya etikanya jelas. Nak mamang. Berhenti. Ya kaya ini surat Yusuf misalnya. Falam madhabu, bik walam madhabu berapa kali? Mau beto fa? Fa. Ini asinnya yang meluntir raga. Wahai jami'ul ladena mukdorun cik homidu. Akhirnya sungguh. Wah, gak barbar. Barbar, kebalik. Kebalik. Pemenai dah samsu kuwira tangga. Wahai dan ujung buwalik. Aku nak mamang itu mantik kaya. Lepas mantik itu gimana bersingguri itu? Ya. Ini ngerti kan pada apa le. Daripada diterusno makso. Buletnya malah ruwet. Tukaran. Jadi tukaran. Ya tak warai carane bingung. Jadi bingung ya buta cara. Ya dadi nak mamang iku. Mantep kan relatif apa? Ya relatif itu kan terkendali kan daripada sekadung mbok sebut lafate wong anin alladzi hum fi mukhtalifun ana sing maca khalifun. Mereka ruwet. Mereka lafad-lafad sing cerita tentang kiamat itu rata-rata yakhtalifu. Tapi ini juz amma itu jadi orang malah ini salah ada loro. Ada salah keren. Salah bawaan hafid, itu keren. Apalanya akeh terus sering salah, itu ya keren. Lepas ini keren kan. Kalau kan sebagai penyemak kan
Misalnya ini juz siji kan wakula minha pakai wawu. Sing ini juz wolu fakula. Sing sitok haitsu situma, sing sitok min haitsu situma. Iku antar hafid itu nak hafid itu mesti ngerti. Tapi nak hafid orderan itu butuhnya. Butuhnya cepet ya ora. Iku pemain dunia. Enggak tapi misalnya ke dalil, hafid itu mesti mam. Kayak bodoh-bodoh cerita Nabi Musa sing sitok wa izkira lahum uskunu. Ana sing wae ide. Nah itu kan mulane terus mufassir. Mufassir sing mempercayai lafaz iku yo dinyek mbek mufassir sing ora pati percaya lafaz. Alasane nganti ana muradife. Berarti lafaz itu tidak mengikat. Buktine ana muradif. Tapi jare mufassir sing percaya lafaz nganti dipilih Allah itu ada nukta. Enggak rasane dadi mufassir. Sanit dadi mustamek tok. Misalnya gini, akala itu makan. Saiki wong mangan saupa salate batal to? Batal. Wis oke, untuk membatalkan salat mangan saupa itu diarani saiki ning bang, cung nek ana tamu kei mangan, terus mbok kei saupa. Iku wis kecelok ngekei pangan tamu to. Dereng kan? Sama-sama aklu. Ya kalene nek. Oh, mau balik kali ngene rak. Orang angkat. Mau balik pokoknya jadi ini suarga. Aklun itu mangan. Misalnya watab tulus sholatu bil akli. Itu cukup saupo. Saya misalnya akrimit doifa bil akli. Itu so jenenge mangan saupo yo. Saupo yo mangan. Sama-sama aklun. Tapi ada propor. Kok ngene? Wih, wong iku banget. Banget wong Jawa tak ganti. Sapi. Iki Pak Toha mbalek paling-paling mbalek tak ganti. Sapi. Kan wong iso ngukur. Mulane ora usah dringi wong alim-alim menung Toha dipuji, ora usah. Nek alim mbalek ku dak sapi. Ora usah didringkeni. Ya wong desa, wong ku lu sugih, sugih wong desa iki ati. Sapi. Nah. Saiki Nabi Adam harus diulang. Mergo nak akala iku mangan, tak balene nek akala iku mangan. Engko nang bayano Nabi Adam mung gablek. Iku mangan saya jarutul khulqi tanduk. Padahal Nabi Adam ku orang soleh sing perasaane halus ketika pelanggaran modekne dakoni. Jadi mangan wis gak nyaman, mergo ngrasa iku lara. Tapi ora rasane iku penasaran. Ya wis nafsu roh rasane iku kesampaian iku jenenge dzaka. Akhire ulama ijma Adam ya salah tapi sithik. Iku kombinasi akala mbek napa? Dzaka. Oh nak ngono akala ning bab Nabi Adam di makna dzaka. Tapi dzaka iso diarani akala buktine wis batalo salat. Iku termasuk balaghoe Qur'an. Harus diulang. Balagh ratok. Mereka gak penting cerita itu serah penting. Kalau gue pidato gak penting. Masa membahas karena dia lah iya maka tak usah ngono. Nah makanya terus mufasir sing terikat lafad itu juga dikritik. Jangan-jangan ada muradifnya di ayat yang kayak cerita Nabi Musa kan falamma ataha falamma jahal kan diulang beberapa kali. Ono sing biko apa sebutnya kan aujazbatim minan nar setelah ali atiku minha biko basin. Nah orang akan tahu kobas itu apa, jazwah itu apa, terus ata itu apa, jaa itu apa. Ada momentum di mana itu jaa, ono momentum di mana itu ata, ono pegunungan. Oke, arah rasanya jadi mufasir. Ini bahasa Arab itu ata itu, ambil jaa itu beda. Misalnya ata itu maji usek bi yusrin. Nak jaa itu rodok bita abin. Ono aturan. Jadi misalnya wong kok teko rodok numpang kangelan iku jaa gampang ata itu ana aturane. Lah ya gak angkat ae balik keruweten kok. Keruweten. Nah, itu mufasir itu mufradatul kalimat itu dibicarakan jaa itu datang yang begini, kalau ata itu begini. Nah, sebagai penjelas bahwa yo ngalami ata yo ngalami jaa itu di paham gitu. Terus bahasa Arab niku bahasa yang paling komplit. Mergo wong ngerti duduk masalah. Duduk masalah. Mulane kados wingi kula ngaji dawuh Sayyidina Ali,
angin itu sudah bisa dikendalikan. Wong Allah yang mengendalikan wae ngistilahno birihin sorsosin atiyah, atiyah itu balik lho. Sampai kata ata yak tu utuwa. Jadi pengiran yang mengendalikan angin itu, angin itu sudah balik lho, orang nurut. Wes anginnya orang nurut dikombinasikan sama banyu sing diistilahno Allah inna lama togol ma, togol itu lacuk. Banyu nak normal itu dikendalikan Allah. Tertib, udan ya tertib, banjir ning kanal tertib. Tapi Allah ngistilahno piyambak. Ketika aku penyiksa kaum Nabi Nuh, iku banyu tak baro lacuk. Dadi awur-awur. Iso bayangno. Wong kecemplung ning banyu sing ngawur. Dadi banyune pas dipremakno, lha apa? Dipremakno. Wis ya ben abuk ikan. Mu pengelok-ngelok ya. Mergo disebut apa? Allah. Toko maknane? Lacuk. Jadi uang itu nak ngalim tafsir nanti pun ngerti. Kaya apa? Uang, kaya itu disesua preman, Allah preman, gua agak mabuk. Wus gak di peradaban. Dan banyu dikei hak? Togo. Wus, karep-karep juga. Bukan kadang gak ada itu kan, tidak, bebas. Rusak, togo. Sementara nak tertib. Wa in min syai'in illa indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadari ma'lum. Iku kondisi normal, semuanya ditakar, diukur. Daerah iki tak kei udan sak mene, daerah iki bi qadari ma'lum. Iku yo tertib. Tapi ning bab penyiksaan iku banyu dikek hak Allah. Allah. Wis ki ngawur. Tuntas ngono. Mulane kula wingi matur. Banyu iku dahsyat telak, nak terpola iku seneng. Iku contoh gampang wong main selancar. Ombak sing dahsyate ngono tapi polane jelas. Iku malah seneng pemain selancar. Muga polane jelas. Saiki ana banyu sawangane tenang tapi togo. Wayahe mbok renang dibeli ujug-ujug kuwi lah. Wong dene ora minat kok gawe renang. Bareng kowe wambles ning dasar teko meneh. Lha iku togo. Iku min balaghatil Quran iku sesuatu disifati koyok sifate iku. Ketika kaum Nabi Nuh disiksa air, kok air sing toh disebut inna lama toh. Iku hebate sidina. Mulane beliau keahliane iku jare ora ana banyu sedhasat koyok zaman Nabi Nuh. Mergo diistilahno toh. Jadi pangeran meskipun semuanya diurus pangeran tapi pangeran istilahno wis sakarep. Sakarep. Yen ape toh sakarep. Dadi banyune toh, angine atiyah, atiyah balik. Balik. Kerja sama wong balelo wong tong. Loro. Akhire wis ra duwe peradaban ana anake Nabi Nuh, anake Nabi wis ra duwe peradaban lagi tong apa? Lagi tong. Cara kok dhe akhlak ya. Sampun. Lah pas iku ra dhe akhlak apa? Lah kuwi nek nganti ngalim ngene iki. Sajak sate saram balek ra bangunno. Sane ngalim Quran nganti ngene iku ben roh jami'u kalami subhanahu wa ta'ala. Pe lagi roh bedane kualitas dawuhe Allah subhanahu wa ta'ala. Dadi sak pinter-pintere ahli tarikh Kiai Mansur iku mau nulis ma'in muhrik air yang menenggelamkan. Dene ora duwe sensitif urusan lughat balagh. Quran ora cerita muhrik, cerita toh. Apa cerita napa? Toh. Jadi togotok itu maknanya lacut. Lacut itu ora terken, ora terkendali itu gak tertib. Yang tinggal barang yang rusak itu karena polanya tidak tertib. Sebut tau. Saya ini berarti ya, sebelum mufasir cerita asbabin yuzul itu lafad itu diselesaikan dulu. Nah, Imam Suyuti terus menyelesaikan lafad aswa di makna saya ahsan di makna ahsan. Gue benurano ke iskalan, ngosok sing diwales amal paling elek, sing diwales amal paling abe. Padahal hakikate semua amal dibalas. Ora paling elek, ora paling apik. Sebab apa fa may ya'mal miskala dzarratin khairan yara. Are sano to ora ana sapa apa apa iku dikafin kan dadi sing cukupi abdalu ing kawulane apa. Ayin nabi ya tegese ana to apa ora nyukupi nabi bala. Berarti nafine dibuang. Eh bala berarti Allahu kafir. Wa yukhawifuna lan padha neror sapa wong akeh mesti medekne ku neror wa yukhawifuna lan padha neror sapa wong akeh ka ing sira al khitabu te khitab lahu kedue nabi ka iku ning kanjeng nabi neror kuwe Muhammad utawa nakut-nakuti medek-medekne sapa wong akeh ka ing sira Muhammad billadzina kelan wong akeh mesti sajane ya ora wong min duni sang liyane Allah
Misale ayil asnami tegese kowe iku diwedekno berhala. Maknane diwedekno piye Muhammad kowe nak misoi lata, misoi hubal, misoi uzang kok kowe kualat. Nah kualat kowe terus stres, kowe depresi. Etak tulu dikisih sama matanya apa asnam hu'ing Muhammad au tuhbiluhu utawa iso mboblokno apa asnam hu'ing Muhammad. Jadi ketika Nabi ku mulai menegakkan tauhid, konsekuensinya kan harus ngelek-ngelek bro. Lah ketika ngelek-ngelek bro lo iku ditakut-takuti wong kafir ya, bahwa asnam itu, berhala itu akan bisa membunuh Nabi atau bisa membodohkan Nabi. Ijin apa wa yukhawifunaka billadzina min duni. Kados niku lho napa? Ceritanya Nabi Hud lho Gus. Ceritanya Nabi Hud kan ngoten sami napa? Faqi duni jami an tsumalatung dzirun niku lho. Tetes keyakinane kaum Nabi Hud, nak Nabi Hud napa ngelek-ngelek napa? Berhala. Niku rak mesti engko untuk efek negatif sangka berhala. Cara wong Jawa dhisik ora oleh ngetok wit. Gedhe, ora oleh macam-macam, kuwatir kena apa kesambet ya cara wong ngomong. Kesambet. Terus niku lho innakulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Jadi kan melane kiai-kiai saiki kudu bahagia, haram gak bahagia. Mergo nak kowe ora bahagia ngowah-ngowo, bar ngetok wit gedhe mesti darani kesambet. Soalnya wit gedhe go patok masjid, melane patok ngowah-ngowo iku perkara utange akeh. Ya ono kiai utange akeh, bar iku ngetok wit gedhe niku kuburan dienggo masjid. Kan terus ngowah-ngowo. Ngowah-ngowo terus omong dhewe, nyongkone wong mesti kena. Sambet. Maksudnya kesambet. Kredit iku. Lah iku nak si bingung kudu dijelasno ya, ben ora apa? Berasalah paham. Mari kena kudu jumpa pers. Bahwa saya bingung enggak ada hubungannya. Ngetok kayu. Ngetok kayu. Tapi mergo kredit tuh jatuh. Kudu dikai penjelasan. Lah iku luwih medeni timbang wit gedhe. Jadi nabi-nabi di sini ngekei penjelasan. Ngekei penjelasan mergo ketika kaum muni innakulu ila ataraka ba'du aliyati nabisu. Terus nabi-nabi muni kola inni usyidu wa asyadu andi dari umat usyidu. Umpama aku dua masalah tenan, itu mergo kersane Allah. Orang berkoro kalah beber. Nah, era Nabi Muhammad yo ngalami hal yang sama, yaitu di teror. Muhammad kena misoi lata usya, engkau kue kena akibat buruk. Iku maknanya apa? Wa yukhawifunaka billadzina min duni. Wis dong ya. Jadi wa yukhawifunaka maknanya ngono. Nah, billadzina ya terserah, nak era asnam ya asnam, nak era demit ya demit. Kredit ya. Masuk orang kredit. Masuk. Jadi bojo masuk kredit. Bojo kudu ora bener. Kabeh yang menakutkan. Ya sakjane tafsir diwaca ngene gampang ya, dadi pinter. Gampang kok nek tak wacana. Gampang. Nah, ya ngono kudu ora iso tafsir, gampang tafsir. Ya ngenteni ana sing maca. Ana sing mikir sekarek nom. Sinau dhewe bumi. Wa man tasabani wong yudhi nyesatna sapa Allah Allah famalahu mungkarani kudiman min hadin sing nunjuk. Jadi siapapun yang disesatna Allah wis ra bakal ana sing iso nunjuk. Sing niku ora usah mlebokno ati terus nak ngono terus piye wong kersa-kersane Allah kok disiksa goblok kowe wis nunjukno tamamu kudratihi taala bahwa Allah itu kudrohe sempurna sehingga ketika Allah menghendaki ndak ada yang bisa melawan. Kowe ora usah kan protes kafir. Allah la yas'alu amma yaf'al wa hum yas'alun. Kadang-kadang tiang-tiang berpikir kalau Allah yang menyesatkan kenapa Allah nyiksa? Ya kayak kowe gawe omah itu mbok gawe wis to mbok kamar tamu terserah kowe sing di tanah. Kowe. Ya kowe bosen ya diwale omah sing di kamar tamu saiki dadi wis. Ya wis. Ya pas kok kowe di kambe apik ra mbok nggo sing elek malah. Ya terserah kowe sing duwe. Ngopen ganti yo kan. Ya men ra ganggu kabeh ra ganggu kabeh. Ana Dewi Imam Ghazali sing darani dolim ku nganggo wae wong liya. Lah donya kabeh wae apa itu dolime ning ndi wong. Lah daripada nerangno tauhid kowe bulat-bulat. Suwen apa? Rai-rai kok kowe terangno kangelan kan. Sing darani dolim ku atas sarfi milkil ghairi, kewamu menggunakan sesuatu yang milik orang sak donya wae Allah kabeh. Dolime ning. Dadi Allah gawe kowe mubalek terus gak payu blas yo gak dolim nanti kuwere ya ora
Cuma sak ae. Wae pandemi sklenger malah. Kok payu nah tenang. Mutung ana payu tarong. Wes wis payu. Wes payu. Wes payu. Dalam wis boleh kurang mursan. Enggak kurang mursan ya ampun. Kurang mursan. Luah, luah. 30. Ya jadi wa yukhawifunaka billahi minan. Ya tak warai ya boy hubungan be Allah taala, iku hubungan takwid wa taslim wis kabeh kersane. Ya ora usah mikir macam-macam. Jadi misalnya wa mayyidillah wa malaikat Allah al-qawi, Allah an-nafid amru. Allah itu dat sing an-nafidhi amru. Sing dikersano mesti tumus, mesti terjadi. Sehingga ketika Allah ngersano idlal, ya mesti fama lahu minhu. Kalau Allah ngersano menyesatkan, tidak ada bisa memberi petunjuk. Atau sebaliknya, nah Allah ngersano kita untuk petunjuk, ya enggak ada yang bisa menyesatkan. Karena kita harus sahabat diurip di Amerika, di Eropa. Nah, jangan kita untuk hidayat, urip di diwe untuk hidayat. Ini orang hidayat pinggirnya masjid, radan bising. Orang radan enggak ada problem. Ramen. Ramen. Tapi nak untuk kita aja tu, neng Amerika pun nangis, mereka orang kerungu. Padahal zaman neng kampung kerungu ada masalah. Kalau sering cerita ni tiang-tiang Korea, saya kerja neng Korea. Kalau rian itu nak begi, rapati seneng. Bareng teng Korea itu seneng. Jadi tonggonan itu ribet. Lawan kiai nak terlalu semangat kiai kan ribet ya kegiatan itu. Mulai sponsor ngersi masjid ibadah hormat kiai ibadah itu kan yo ribet. Wong ora kok berpikir awake dhewe. Sing kiai terlalu semangat, mulane kanjeng Nabi agama kudu semangat teman-teman sakit tanggamu kan ribet. Men dijak tegi kegiatan. Masjid jak ngersi baru ku salat bumi istighosah, baru ku salat bumi. Ribet kan? Tapi mister buan terus. Kremu mantel. Tapi bareng ning Korea ora krungu Allah, ora krungu istighosah dekne Kang. Jadi wong yo ngekeki jeda wong urip bareng. Emlane bener kanjeng Nabi ana wong desa ingin eling weduse eling ontane. Sing muat wong jeneng wong alim hafal Quran eling Quran. Dijak maca Quran suwi malah eling weduse. Cara muat iku munafik wong diwacana Quran kok eling. Tapi bareng lapor Nabi ternyata Nabi ku bela sing eling wedus. Wong makome eling wedus kok kon eling Quran. Yo padha eling wedus wong makome. Kowe kowe ngene iki makome ngaji yo ngalekno masalah kon paham. Yo ora usah pokoke masalah. Beres pokoke penting wali masalah iku sak. Kok kon paham. Iku target sing berlep. Ngurai-rai menghindari masalah dikon kok paham. Bocah kok. Begale rabi, rabi ku nabi sederhana teori iki rabi kok ahud tulil basar wa asanu. Pokoke baro kaya rabi kira zina ku sapi kok bayang non riman. Pelate sapi. Sapi itu. Wah, aneh-aneh. Wah, semua wong lanang kok kurang ajar tenan. Kulono bojo kok sing kono ah abian sapi itu. Gamu. Sengaja. Hari itu, ini gua sombong tak? Di selera ini sombong. Sombong. Wong itu, gua semalam solat malam. Nabi yang wong paling top enak ngajari umatnya, supaya aku tulis basor. Rono dan hati rapi, ini beribes. Ketika Nabi ngekek pilihan papa itu terakhir fasbar tidak titik. Jangan dikan taribat jatuh, gua jomong. Ya sangat ndel aku ya dadi nang ngaji ku sing tenanan. Senajan to ora paham, oh, senajan to ora paham, sing tenanan. Soale lu ngado. Perjalanan 3 jam ngaji. Sebelum nek majlis turu. Sebenarnya itu perjalanan 3 jam itu tidur. Cara bangun itu saya ngaji, ngaji ya. Jegeman niat no maham no. Jemen gel? Gelo. Waman tisapan ini muyah dinujuk no sopa Allah wa malah umum korau no ikut duiman minu dilin dari sing nyesat no. Wodoh ketika Allah ngerasa no yud lil, gak ada yang bisa memberi hidayat. Walian ya ketika Allah ngerasa no ngeke hidayat, gak ada yang bisa menyesat.
Alesa notorano sopa Allah bi azizin dat sing menangan ikhali bintik si dat sing menangan ala ambi ngatasi keputusannya Allah dinti komen terdat sing dueni penyeksaan min a'da'i sang bura-bura musya Allah. Jawabin apa? Dala. Berarti Allah aziz. Woy nafine buang apa? Berarti Allah aziz. Woy cukup alik loh ya. Woy balap ya. Dijawabin nafsi terus jadi mus. Jadi misalnya contoh yang terkenal ini Pak Ali Sawah kambil mati ini galak berarti Allah itu cara dijawab na'am kafir. Nah dijawab na'am berarti bener Allah itu laisa ya kafir. Dijawab apa? Galak. Galak. Pokoknya leng-leng ya. Pokoknya nak galak itu menjawab nafi terus nafi ini itu ilang. Ilang. Ya misalnya kita takoi alas tum bi alimin jawabnya itu balak. Ben keren ya. Balak. Walain sa'al tahum walain telam kulamu kosamin tam kosam. Nah coro teng kitab-kitab nahu jenengi tau teatun lil kosam. Maksudnya wawahi la'in sa'al tahum agar lam-lam ngono lamu kosamin nomor ay tau ti'ah lil kosam. Hakekotimih wawahi la'in sa'al tahum lamun takok siro Muhammad yang kufaro Makkah zaman iku. Misalnya buat takoi man khalaqas samawat mantai sopo iku khalaqo gawe sopo man as-samawati ing grobro langit wal ardo lan bumi. Layakuluna yaktine iku ana kang jeng rene jeng sapa kang sing warga sapa kang wala in sa'alta lan nalikane takok sira hum ing kufar uta kufar makala mukosan mante sapa iku khalaqo gawe sapa man as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan gawe ing bumi la kulo naik ini bakal ngucap to jawab sapa kufar Mekah Allah uta kabeh sing gawe iku dados dakwah teng Mekah yo enak yo ora enake iku mereka sudah di keyakinan dasar sing hakikate pangeran iku Allah tapi ora enake wong muni Allah kok tasrek tetap mensekutukan. Nak ning Jawa repote iku zaman iku apa ora roh. Tapi nak sing darani sayang widi ya rodok lumayan. Rodok napa? Rodok lumayan. Dadi njen resikone dakwah iku nak sing roh Allah engko ya nyatane tasrek napa? Engko ateis Allah wae ora roh. Ya ribet. Napa? Ribet. Mergo iki kan ceritane Allah wong kafir Mekah iku percaya syirik. Tapi nak ditakoki la yaquluna. Wis kaya kaya ning peradaban cara takok wong apik iso apa kiai. Tapi nak kon anut ya mo. Ribet kan? Yes, yes ngono iku dunya iki sono paradep-paradep. Senane wala ini sa'al takum man khalaqas samawati wal ardha la yaquluna. Kul ngucap sira Muhammad afara itu menonton ngerti sira kabeh. Eh akhbiruni ma ing perkara tatuna kang nyembah sira kabeh tak buduna kang nyembah sira kabeh min dunila sing liyane apa ya lasnamit kisi bro-bro berhala. Jadi ceritakno, mesti logikane ngene. Wong-wong sing mbok sembah liyane Allah utawa barang-barang sing mbok sembah liyane Allah. Ya mengana manane ya pembindo, kadang kasus iku wong kaya orang-orang nyembah Isa, kadang kasus iku berhala, tidak orang. Makanya ma di sini itu bisa ma liwiril akil, bisa ma itu akil. Kayak tadi wa yukhawifunaka billadzina, padahal isine iku asna. Mana kalau bolak-balik matur ngaji Quran, iku coba bayangno koyok mainstream neng nahu, nak mainstream neng nahu Allah dina rak uang, ma koyok koyok mesti huyul, akil. Tapi nak neng Quran orang apa orang mesti. Misalnya man, man iku nak notabene kan not lazime uang pikirannya iku akil. Tapi nak neng Quran ya orang mesti. Tak juta no contoh paling terkenal, wa min huma yamsi ala arba. Apa? Sapi kan. Nah, wa minhum yamsi ala batni. Ula. Mak yo. Mak kowe paling mlebu yamsi ala rijil. Bareng pitik Mas. Nggih, bareng pitik. Padha-padha ala rijil. Jadi kena ketemu pitik, wah padha. Tapi kabeh lah nek darani man kabeh lil akal nak yamsi al arba. Sapi. Ala batni apa? Ula. Jadi istiqmalul Arab iku ya kudu mbok nggo. Pepe wong Arab kadang nganggo man diwiril. Oke. Ya engko ora wong Arab kok kecangkem. Tapi man kan biasane akil. Ya rom tok kono tapi ora usah tok ndi-ndi. Mau ilmu lagi tok.
Mulane nek lagi ngono ngomongne man umume iku. Akil. Ma umume. Ora akil. Ditambahi umume. Umume wong seneng ngaji iku ya paham. Umume. Tapi zaman akhir umume wong ngaji ku ngendari masalah. Lu tukang jaga kuburan ning Wali Songo tak konfirmasi kan kathah sing kanca kula. Kula nganti niteni. Wong ziarah wali mergo seneng wali, jane mesti setengah jam. Mergo mapan. Iki alim setengah jam. Wong bingung sedina. Dene ngendani? Bingung dipegat bojone apa bingung utang apa bingung buron. Iku beda-beda gayane. Lha iku dekne tak kon kramel bener kabeh. Nak rong dina biasane utange sakmene. Nah ingine diusir bojone gak ra utang. Ngerti kabeh. Teori seneng wali yo macam-macam. Ana sing seneng wali tenang. Iku berarti belajar sira ya napa? Prilakune Wali Songo piye kok bene. Ana seneng gawe rombongan mergo entuk selisih. Macam-macam. Iku wong akeh. Kowe ra kena kok salah ngomong. Oke. Kowe suudon terus. Terus nuntun goblok zaman akhir. Eling-eling. Suudon. Suudon teman-teman. Yang ziarah Wali Songo nanti setahun ping papat ya. Ini maksudnya ada apa kan? Tapi kita sudah haram loh. Gus Nudon. Goblok. Ya beraro. Jadi yang ini nak mai umume. Nak man umume. Tapi tetap reso di generalisir terus mutlak. Ini apa? Pemimpin mayam si ala abad. Ngaji-ngaji ngeten iki penting. Mungkin nak sampean latihan ngaji Quran pas sampean tambah tuwa kan tambah usul lah. Maca Quran iku ben. Ben sampean eling kula ape mati kowe eling yo jebule aku goblok tenan. Jare malaikat wis suwe kok. Ya dadi man niku matat una dimaknani pindho ma ing apa wae. Nggih saged tiyang misale kasus-kasus sing orang menyembah orang atau sesuatu yang tidak orang. Imam Suyuti, beliau milih asnam. Makanya saya berkali-kali ngendikan tafsir itu tidak mengikat karena asnam itu dalam konteks Arab kuno sing disembah niku. Nah, misalnya orang-orang tertentu sing nyembah nabi atau nyembah apa kan manusa, napa? Waktu kali Imam Suyuti muni kul ya yuhannas e ahla Makkah. Apa orang penduduk Mekah ora oleh ngono kan yo ribet. Wis kowe ra poso. Yakin jelas ning jalan lancar dikongkon ahli Mekah. Iku film tek tapi ya. Ngomong-ngomong ngomong kula nate bantah tiyang, mosok Gus tafsir gak mengikat dawuh ulama. Kita kandhani kok orang. Dene gak terima aku nyalane mosok iki gak tak ditono ya ayo anas iku ahli Makkah. Berarti wajib sholat Makkah tok. Nggih, bener jeneng. Mungkin ku goblok kok. Kamu anem kok mareni. Ilmu ditoto lagi ngamuk. Ngamuk etok ya. Lah kok Imam Suyuti ning kene nyontokno tasyrik ku bil asnam, padahal orang-orang Nazaret, orang-orang tertentu tasyrike ra bil asnam. Tapi misalnya mbek napa? Isa. Paham ya? Lah nek terus misalnya tasyrik mengikat, tasyrik kabeh ku asnam. Jelas ning tafsir Suyuti. Kabeh tasyrik ku nganggone asnam. Ini tafsirnya jelas goblokmu lho sing ra jelas. Ora ngono carane maca tafsir iku ora. Ora ngono iku. Mulane kula niku pengagum Sayyid Abi Bakar Satos sing aran Anatu Talib. Iku tiap mukmin mesti ndekne gawe conto tenanan, mukmin gawe conto tenanan ai musawwarun dalika bika. Iku mau taswir tok, tapi ora kasar. Itu bolan bali. Iku mau taswir tok ora kasar. Misale bi angka ana kada. Taswirun ditilkal masalah lal hasru bidalik. Mesti di bulan. Jadi ora tau sinawi ana tenanan, jadi ora bedane kan. Ya gak mau lo, misalnya mau lo sing arep lo. Mimang kadzaba Allah binisbati syarik wal walad. Ilawa itu mendustakan Allah, termasuk mendustakan apa? Wasfuka waha bimala bimale salah. Saiki kowe nyifati Allah dengan sesuatu yang salah, iku termasuk takdzib Allah ndak? Takdzib, tapi ning kene mau dicontohno binisbati syarik wal walad padahal nyifati Allah sing layaliku bihi ya termasuk kriminal. Tapi kan Imam Suyuti mau soal menghentikan lengkap, mengujari tafsir ringkasan malam malam ini. Mulane musawwarun dalikal kisbu binis batis syarik, tapi lal hasru bidah. Iku wis mesti, ora apa mungkin, teori iku wis mesti. Mergo sing darani garana Allah iso nisbatus syarik,
iso nisbatul walad iso wasfu kawaha bima layaliku bihi kenyifati Allah dengan sesuatu sing layaliku bihi kaya wong Yahudi meni apa inna huwa fakir wa nahnu ahniya itu ya kisbun alam ngucong kok panggil temen rano malah bagus iki terus kesuk tafsir jalan ra kena kan ora ngono maksude ngaji sik aja ngamuk sik ruwet-ruwet mungkin sing sinau tenan benro, paham ya? Jadi contoh itu orang khasar, apa? Orang khasar suka kan mau jauh robot jadi itu mas nabi pidato mau jauh dungu sirep dan salah orang kenang itu menunggu soal-soal sirep pangeran ya orang kena salah diri sirep orang digoblok no kabeh nah oleh, tapi gue mau di sepura kan ada dungan ini sampai tukune akeh pengasihan. Pengasihan lu ben disayang apa ben disakeni? Karena kan ono ngadol akeh pengasihan, ben disakeni apa disayang? Berarti fakir. Fakir ya tangisaken. Oh, jadi kata asnam berarti boten mengikat syirik dengan apapun dia tetap syirik. Masuk sekalipun iku itimat nganggo ngamal saleh ku yo ora. Ada kitab fikam masuk kitab sing jeli wong ikhtimat amal soleh wae oleh kabeh ikhtimat ning fadhile Allah Subhanahu wa taala. In arada lamun ngersakno nek ingsun sapa Allah apa bidurin kan ngeke ibahaya misale hal gunna ana ta te al asnam niku kasifatu durrihi ta kasifatun durr teng harokate jalan apa kasifatun durr nggih berarti ngangge tarkil idhofah napa ya kira asap ayah kan dua kasifatu durri kira ayah kita apa? Hal hunna kasifatu durri sebagian kira apa? Hal hunna kasifatun durro enak nih gimana secara kuliner gampang nih secara kesemaan enak nih tapi gak gue maknanya gue enak kasifatun durro hal hunna mumsikatun rahmataku enak kira gitu mumsikatu rahmataku. Jadi nanti tak kau orang kok bener di mas, gampang di nak gue semak. Enak nanti nak gue semak, enak dia. Enak untuk pilih. Oke, ini kok kau belajar sapa. Tapi Imam Suyuti, kalau nanti mau, kalau gak ada kitab Jalalain yang edisi original, ini gue memang dari awal itu Iqtadhar Suyuti. Imam Suyuti dari awal minta dimaklumi, Iqtadhar itu minta dimaklumi. Nah, jawa maknanya Zaidun hadirun manik tadar. Minta dimaklumi kalau beliau cara mengharokati Quran itu zigzag. Zigzag itu kadang melok Asim, kadang melok Ibnu Amir. Wah, ini ada sakar pede. Mestinya kan enggak boleh. Harusnya kalau Mas Yuroh Asim, ya Asim terus. Nah, maksudnya enggak. Ini itu dua versi makna. Sing coro ini kira akhir itu lebih menopang. Terus dipilih. Engkau nak ini jadi sakar pede. Gak salahnya orang itu. Aku sekarang kok. Ah ribet, maksudnya itu rada ribet macam yang babi itu rada ribet. Tapi ada beberapa edisi Jalalain yang beliau min awalil amri itidar. Aku jadi aku saya milih kiroah sing tak anggap maknane iku cara dikne luwih gampang. Ane beberapa tafsir iku akhirnya diharokati persis kehendak Imam Suyuti. Lah saiki Jogjetaan modern DKI iku kan Qur'ane nganggo masyhur. Nggih. Dadi akhire ku yo rada asline ku nak cara iku masalah. Masalahe ngene, wa fi qira'atin bil idhofah. Jebule sing diwaca wis bil idhofah. Terus masalahe opo? Malah bingung. Malah bingung iki cara pinter malah bingung. Paham ya Mansur ya? Nak misale harakate hal hunna kasifatun durrah, terus wa fi qira'atin bil idhofah kan dong untuk ilmu loro. Nggih. Warang kabeh kasifatu duri wa fikiru aten fil itu. Lha mau ora kusi dofa. Dadi tak ngenangen kok penak goblok iku. Gak mikir ngono Mas. Dong yo. Nggih. Muga diterangno yo. Ya dadi kula nu gadah kitab Jalalain gadah. Kula anggar kitab induk gadah-gadah. Kula Ihya iku gadah cetakan Toha Putra. Tak sinau nih ya maksudnya orang tua itu jago bibet ngarep omah balik ha. Gada cetakan Toha Putra terus Darul Kutub Ilmiah, gada cetakan Mesir Darul Hadis Kairo nih.
terus gada cetakan Darul Fikri, terus gada Ithaf. Terakhir-akhir ini kalau betul Ikhya Zaman Tinggi ngawes Basibir sing dimaknani ala napa Basibir. Berarti kalau gede pitu yo tak sinau nih maksudnya ora gaya-gayanan. Jadi kula ngerti mulane iki ngaji Ikhya kula yo lanyah tenan. Naskah iki ngene ora kabeh nunak nunu. Pilihane wong goblok loro, nunak nunu utawa ora roh. Bedane itu. Jadi Imam Suyuti rugi nentang wa fikiraatin gak tau. Itu idofa aja ora yo ora roh. Hal hunna kasifatun durrah au hal hunna kasifatu ya jadi kira'ah Imam Suyuti ini pilihannya niku sebagian diaplikasikno teng pengharokatan Quran. Tapi edisi saat ini kan Ghazali ini kan langsung ngomong pakai Quran kira'ah masyhur. Tapi cara kula ning zaman akhir apik ngono ben aman gimana daripada maca bulet. Daripada bulet ya sarok. Yes, ya yes, sauni-uni mu lah pokoke urip. Pokoke napa? Urip. In arada lamun ngersakno ingsun sapa apa-apa bidurin kelan bahaya. Hal guna ana ta utawi alasan buka sifatun. Iku iso buka buka durro. Eng bahayane ikilah durro. Kira iki ta napa hal guna iku kasifatu durri. Lah ora bakal iso kasifat. Nggih, lah ae ora bakal iso. Saiki pangeran sing mbok anggap pangeran duwe pangeran. Pangeran kepengin gawe madarat kuwe. Apa sing mbok sembah liyane apa iso menyibak atau ngilangi madarat iku? Au aradani bi rahmatin. Tong ngersano sapa apa ningsun bi rahmatin. Hal guna ana ta asnam iku mumsikatun rahmatah atau mumsikatu rahmati. Misalnya Allah pengen kei duwe kuwe, terus berhala kepengin ora. Apa kehendak Allah iso dikalahno mbek sing dikarepno bro bro la ora wa fikira aten lagi bil idofa lima la iki misale terus kowe nganggo Quran wis idofa kan malah tak kok idofa ndi la iya wis idofa kok wis idofa kok fikira aten wa fikira aten kul ngucap sira kabeh hasbi Allah hasbi te kecupan ingsun ya Allahu Allah alaihi pe ngatasi awas sarasan ya tawakkalu dadi pasrah utawa pasrah sapa almutawakkilun wong sing pasrah kabeh. Ayasiku tekse percaya sapa alwasikun wong sing percaya. Kul ngucap sira Muhammad ya kaum iki kaum ingsun nikmat nglakoni ya sira kabeh alamakane iki kuwi ngatasé posisi sira kabeh halatikum tegese posisi sira kabeh. Ini sak temen ingsun ambil iku wong sing ngakoni ala halat ing ngatasé posisi. Maksudé kamu punya pilihan silakan lakukan, saya punya pilihan ya akan saya lakukan. Fasofa ta'lamun. Kok akibatnya ra sapa sing bener aku to. Nang kulo suwun wong saleh kudu bahagia. Wis dhe pilihan saleh jebule ngenes. Sing pilihan fasik bahagia. Cukup mantu so wong saleh ra bahagia itu. Sampun nang ngandel kulo. Kowe nak salat kudu yakin kowe bahagia timbang sing dugem. Kudu yakin. Aja salat kok ngenes. Ngono. Mulane saleh ra wali-wali wong saleh kok ngenes. Ora enak kabeh dadi wong saleh opo-opo haram. Saleh amatir saleh. Mestine ora ngono blog goblok. Enak dadi wong jagongan ya seneng mangan terong seneng. Lah wong fase ku ape senenge kok ngenteni judi, ngentekno dhuwit wong dhuwit urung tak entekno sentek. Dadi bangga nek kesolehan iku. Lho kok ngaji ini kan gak entuk apa-apa, seneng. Oh setane stres ya. Yo ora stres piye wong kok seneng pangeran. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah fa hubbul qur'an hubbun lillah. Wah, stres tenan. Stres. Lho nak mbek kula biasa setan. Mergo pikirane Gus Bak seneng wajar paham. Pikiran paham. Lho nek ana profesor setan lho. Analisisnya lebih ruwet. Analisisnya lebih. Faktor apa iki? Faktor apa? Oh, boy. Ora paham kok. Utange ada nak guru kok kuat. Setan iso rapat. Karena analisisnya lebih sulit. Lain aku kalau seneng kan oh wajar, yo paham yo nanti masalah kan. Ora paham, utange akeh kok. Akhirnya setan keputusannya apa? Oh, iku pelampiasan.
Coba keputusan ini apa? Tapi apapun itu, pokoknya cekali waladzina amanu asyhadu an la sujud mesti ngoten. Kalau mereka iso seneng dunia Gusti. Jenengan ahakku ayo hak. Jenengan luwih berhak di seneng. Dadi wong kudu seneng. Yo dipaksa, dipaksa nganggo akal. Sale dipaksa mbek akal maksiat iku entek, tapi nek Allah ora bakal. Kowe ning akhirat ketemu mbek Allah ora mbek dunia. Sampai amal jura ketemu ketemu ni Allah. Wa anna ila rabbikal muntah. Final dari segala final itu Allah. Sesuai rak. Mana jari hikam kehilangan apa ya apa pasal gak kehilangan Allah. Jadi ya dilatih. Apa yang bisa ditemukan orang sing raro Allah dan apa yang menjadi hilang ketika orang sudah menemukan Allah. Ini orang menemukan Allah itu tidak akan kehilangan apapun. Sing kehilangan Allah akan kehilangan semua. Dilatih. Iki orang soleh kok ngenes. Mulane cara kula kriminal tenan. Wong soleh ngenes iku kriminal. Bahayanya tadi akhire ana farah bil ma'asi, seneng mbek napa? Maksiat. Dal kepingine Allah wal ladzina amanu asyaddu hubban. Ora sekedar hubban tapi asyad. Lho itu sumpune koyo iku seneng sing tenan. Iku koyo wong ora paham kok ngaji. Wong jalale ora paham nggo iso. Wong wis stop. Ucalalin Rafa sama Mbok Gowo. Sawi. Wih, nak rawa ngengkek. Setane setruk yakin. Menurut semabut, teman. Menurut. Jadi setane ucalalin aku seperti apa mana? Ukur. Apa mana yang ingin jadi cerah atau menjadi jadi telung? Padahal ini saulan kak jus piro mas papan papan. Oh tambah setruk. Mohon info terbaru bahwa setan itu nunggu. Mohon setruk. Terus waladina amanu asyad tuhuk. Ilengin itu bahwa senang. Lane apa al sakural iman al hubu fillah wal bukhdu fillah. Kuat kuatnya iman uang nak wis al hubu fillah. Lane kancanan kok kulo jenengan kancanan tak haba fillah watafarro kok. Kalau kau ngaji be aku, itu krono Allah. Kau pengen faham tafsir. Jo krono hadu nafsi. Ngaji uben sowan, itu hadu nafsi. Aneh-aneh. Ngaji yo. Ngaji. Juga kalau kau ngaji, mulang sampean ben kau loyal be aku. Hadu nafsi setan. Kau loyal orang serap penting. Penting ngaji boleh tidak ne? Kau jenis tahap bafillah atau faroko. Bafillah. Kau ngaji boleh ya Allah. Kau kau mulai bisa yang hormat bujui boleh. Ya Allah. Cuma boleh Allah nengkene bahagia. Dari awal ni ngomak balik tu tapi bodoh villa paroh yo villa saya ingin ngempet yo ngomak tak berdaya tak kopi lah bawa mina minum tak kopi apa nak ngaji terus war ngaji hubungan ya be yang deres terus semaan apa dek pakai tulisan urut ada pengalaman. Sakit. Ngeling-eling dadi seneng ibadah. Ngene bapak nu kula di guru-guru ni seneng. Mbahmu ni seneng guyon. Mergo napa? Jo sampe kesenengane wong alim ku kalah mbek wong fasik. Ngene Kanjeng Nabi ngendikan wajada halawatal iman. Iman kudu ana manise supaya kita ndak butuh manis-manis yang lah. Kok ngaji ning lur sopo nang jenenge ngaji sopo. Kalau nape ngaji sampean wis ngerti sampean lu misalnya tak bodoni ya ora roh. Wis sinau. Sinau sawi, sinau napa kathah lah kita. Di kulon kadang Mbak Imam Suyuti iku kadang yo tak yuwur iki sak enake dhewe kadang tak kadang nafsi iki sak enake dhewe. Kali Imam Tobari keunggulannya itu riwayat. Beliau ndak pernah keluar dari riwayat. Makna sing paling sharih, paling gampangnya beliau tetap nyebut riwayat. Memang beliau nyari riwayat gampang kan, karena beliau di tahun 300. Pinten? 300 sampai Kanjeng Nabi kan hanya butuh orang 4, orang 5 sudah. Jadi beliau maksud itu kan sudah tahun 900, Mas. Golek riwayat kan sekarang ini. Akhirnya kadang hanya berdasar lafaz. Nah, Imam Tobari itu lafaz sing sori. Sing jelas kuwi ndekne maknane iku butuh riwayat. Riwayat. Ya kadang ya terus ya dingin. Tapi ya sudah itu otoritatif karena riwayat. Nah, Imam Suyuti kan karena periodenya panjang
Pentingnya riwayat begini, lafadz itu umum, rungokno lafadz itu umum. Umum. Kalau berdasar riwayat itu nanti ternyata maknanya tidak umum itu. Ya maknanya tidak umum itu. Misalnya gini contoh paling gampang. Aula mastumun nisa atau kamu itu bersentuhan dengan perempuan. Ono ulama maknane iku jima, kaya Ibnu Abbas sing batal kalau sampai jima. Iku ya mungkin. Napa? Mungkin. Tapi Imam Syafi'i ngendikan naha Rasulullah an bai'il mulamasah. Kula rak gadah kitab al-um, tak sinaoni ya ora sekedar kok pajang, tak baleni. Kula mboten niat sombong, ben roh. Nek aturane di kitab ku disinaoni, ora dipajang terus tak roh. Kalendere bunderan kabeh wak takone to ora. Ora ngene iku, iku ora tradisine ulama. Imam Syafi'i di keyakinan lamasah fami iku mimbabil mulamasa naha Rasulullah an fi'il mulamasa iku wong nek nyekel klambine dianggap deal dianggap tuku iku ra maknane nyekel ya wis mulamasa ning ayat iku maknane padha karo mulamasa ning bab naha Rasulullah an fi'il mulamasa iku cara pikirane Imam Syafi'i lan dekne batalno sekedar lamsu. Tapi sak pinter-pinter Imam Syafi'i iku pesaingnya ya wong pinter, ora terus toha iku ya ora pesaingnya ya wong. Ibnu Abbas zaman Sugeng ya ana sing bantah, jenenge ulama ya manusa ana sing bantah. Bareng ana sing bantah dhekne jawab innallaha ta'ala kana bil mulamasa anil jima. Mergo Allah itu istahya, Allah itu adat isinan, mustahyin. Masyhur kan Allah iku isin ana wong donga kok ora disembadani. Redaksine Nabi kan ya yastahi. Tugale Allah iku isin ana wong wis umur 70 kok disiksa wis ngadepi balunge wis repot kok disiksa. Ngadepi balunge wis repot. Wis kok. Kuwi iki disiksa wis kecil. Ngadepi kredit wis wis repot. Ora usah kecelakaan wis lara kabeh. Iku redaksine ya yastahi. Nah, Allah itu malu kalau gawe bahasa itu vulgar jima. Buktinya neng bab tolak, wa in tolak tumuhuna. Mingkot beli antama suhuna, jadi mana tak angen-angen. Mengaku kulo nu coro bebas bermata, pantas ini gua kulo. Mereka macam ini gua akeh. Coro pantas. Berhubung umum mewong sapi iya sapi. Pokoknya melok umum mewong kok pena, melok goblok gua kok pena. Maksudnya iya serah ribet. Kulo nanti dibantah tiang. Sak jauh ini sokeng. Mulai mau jauh pengpiro. Jadi ya padha masuk akal ya, karena Allah Ta'ala diadat ke anak. Lalu Kanjeng Nabi jelek. Kanjeng Nabi nak ngendikan nyun sewu jima itu idza ata ahadukum ahlahu. Lah muni gak imra'ah tau kadang muni ahlahu. Wong kabeh sepakat maknane iku jima. Ora ya ora bojo maknane iku jima. Jajal misale maknane nganggo makna sing umum. Wong nak nekani keluargane iku wajib patuh. Iso. Wong kelompok sarapan njupuk kunci kok terus. Hubungane opo? Njupuk kunci. Kok dia melayu, Mas. Tapi redaksinya kan mewo iza apa? Iku nunjukno reputasine Nabi ku isinan bagas jima. Ya kok Gus Afif nggak suka kancane wis sampuna. Baradus. Baradus, kaya ngene. Ya tuwek ganti tuwek kok, mosok ora tau. Ya misalnya Toha mubalik terkenal, besok barang anyar ha, maksudnya wong yo ro. Maksudnya wayoan. Nah, lah saiki partai itu padha-padha kuat. Itlah kulam si alal masibiliat. Iku yo kuat. Mergo nahe Rasulullah an bail mulas. Itlaqul lamsi bi ma'nal jima' ya kuat. Nyatane ana ayat min qabli al-lamsun. Iku maknane min qabli antujam. Yo wis ngono, mulane wis dadi mak. Lah wong Indonesia iki wong paling dakik, nakalan. Nek kondisi normal Syafi'i, kok nak tawaf. Tawaf dosok-dosokan. Anggul liyane Syafi'i, kok nak batal ya ora sida tawaf. Wong wong Indonesia dipek menane. Iku mergo iku nunjukno wong Indonesia iku kiyene alim-alim. Dadi entuk wae solusi. Entuk. Wong sing ngegono hukum iku entuk. Misale ana calonan lurah kan biasane ana nyuwak bagi duit. Iku ora nyuwak, ora. Lah timbang kene pemimpin medhit. Ora golek sing lomo. Ora golek sing lomo.
ana sing ngawil ngene. Lah ra ngene ra tau sedekah. Jadi cara ulama Arab maca Indonesia aku bingung itu cara Arab dianggap riswah baru riswah cara Indonesia gak ngono ya ora gak setahu. Maksud uap itu haram to ora? Haram. Kowe medhit itu haram to ora? Orang yang ke iblas itu jenis gak nyuap apa gak lomo? Wong nyalakno lurah, gak ngekeki dhuwit rakyate gak lomo apa gak nyuap? Wis kena gejo dikelah. Lumayan ya angel dadi yes, yes mong. Eh apa menuh kula suwun kudu seneng kowe. Mun nang ngandel kula. Iki innaman najwa minas syaiton uliyah minal ladzina. Dadi targete setan wong iman iku susah. Nah, susah iku dadi presiden yang buruk. Nyatane iku hafid yo susah. Iku wong alim yo susah. Akhire terus jadi presiden buruk. Ojo geman jadi wong soleh marahi. Susah. Jadi wong soleh cepak poh ini. Bukan. Mau ngaji ya gue, bareng ngaji ya. Gue ya. Mau serawan di gue ya nomor 2 papa. Langsung menencet. Iso. Kok iso. Langsung menang. Kok iso. Kok nopon. Gak iso ya, terus tengok mah tetap guyon deh. Dure iso. Gak iso, maksa ya gak iso. Gak bisa dipaksakan. Ditompol. Jadi perkantoran yang kota was ini, tamon ini ngomong masalah. Ketemu di kantor, maksudnya bahaya. Lane kafe laris, warung laris sih karena ngidari ku mau. Kata kuncine ngidari ku. Dari sing diudeni. Ya eling-eling wae kul bi fadlillah wa bi rahmatih wa bi dzalika fal yafrahu ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Jadi ciri utama wali ora susah, ciri utama wong apik iku yo seneng. Berarti kena pas guyu ya ono kemungkinan pas gue wali. Ya wali-wali amatir tapi sementing. Wali kan macam-macam, ono sing wali papan atas, papan tengah. Ono wali paling ndek fakul mukminin wali. Wis ki makome fakul mukminin. Tapi maknane ora kok disayang Allah, disakeni. Dadi wali. Dadi nak kaya sabdo Qadir Jilani iku disayang Allah. Dene nak ngene-ngene iki wali wah sisake. Ngono kok kasut temen kok mangane. Apa? Disake. Dadi setingkat wali etam lho Mas. Nggih. Wali etam sing nyakeni cahyati. Dong ya jelas ya. Dadi kowe maknane wali te maknane sing disake. Angel temen ra ngomong. Dibelasi disakeni. Aja disayang keduren apa? Kul ngucap sira Muhammad alaihi ya tawakkal mutaqilun yasiku tegese pepegangan wasiku yasiku sikotan mana yasiku tegese percaya sapa al wasiku nawe sing percaya kan. Kul ngucap sira Muhammad ya kaum iki kaum ingsun malung lakoni ya sira kabeh alama kanatikum inni amil fasawfa ta'lamun. Dadi wong iku kudu nantang ning gone wong liya meskipun tidak harus dengan verbal dengan fisik. Nak wong dolim iso seneng, wong soleh ya iso seneng. Nak wong dolim duwe masalah, wong soleh dia masalah, podo kabeh. Misalnya wong soleh itu biasanya masalahnya dakwah, rana sing gaji, melarat. Memangnya wong copet itu terus lebih. Wong jadi copet itu yang ngadepi masalah. Jadi kiai yang ngadepi masalah. Lu sing jadi copet ewani, padahal ngadepi masalah demi barang gak. Batil. Kok kue jadi kiai demi barang hak ora wani? Masalah. Iku kowe ra lanang ya cemen ora iyam saskum korhun bakal teman salto ma korhum jika orang soleh duwe masalah wong fasik duwe masalah iku wae wong fasik wa wani ana Allah taala ana wong soleh cemen iku suka mutu apa kowe ngaji jalal niku ya masalah tapi gagah demi ngaji jalal wa kondang gak paham lah semuanya setan kesemper. Lha aku yakin setan ora rapat misalnya Mbah Mun ngaji seneng kok gak usah rapat. Wajar wong paham kok. Eh nek sampean sing seneng rapat yakin. Ada apa ini? Rapat, rapat darurat. Kon analisis no.
iso, ora paham kok. Meskipun akhirnya ono suara aklamasi pelam. Lagi iblis lego. Oh iya. Paso fata alamuna ning wong mausulatun. Yaiku mausulah. Lafat man maf'ulul ilmi napa maf'ulatun. Masa ono ta? Maf'ulul ilmi. Wae kita ono ta maf'ulatun. Maf'ulatun ilmi. Yo ono sing ono ta. Nggih. Cuma ben ono-ono ya dene. Ya nek orko dene kan muni wis mausulah. Mausulah kan muannas. Maf'ulah ono-ono tapi wong kowe. Masa misalnya ja'at Zainabu fa'ilatun ya ora. Wong suci kadang ya gloyor. Mana nek. Ya kan mau mau sulatun kan mu'annas ya. Akhirnya maf'ulah. Ya, sampean maf'ulah gimana sih? Tapi saya misalnya ja'at Zainabu, Zainabu fa'ilatun ya ora. Dorob tu Zainab, Zainab maf'ulatun ya. Nah, nah. Gak sing ana maf'ulul ilmi ana? Sing gak usah tak. Ya sanuti kowe mari bid'ah ngono. Wah, itu jelas sepul kok lamane-aneh apa? Maksudnya aku kenemenan, maksudnya ya bener ana alasane. Kula yo ngerti alasane iso dinalar, no? Tapi terus dadi lucu. Masa misalnya ana kitab Tazhirul Amali sak kok jaz zinabu fa zinabu fa ilo ora ana zinab fa ilato ora ana. Mana aneh. Tapi soalnya gue hiburan apa? Maksudnya Imam Suyuti gue pengen apa? Hiburan. Ya nak sing maca aku tetep ra bingung. Maksudnya roh duduk perkara nih. Mau atas kau mau cuci, ternyata makhluk wana luru, wana makhluk, wana makhluk. Makhluk malas sudah kau. Aduh, wong bingung bisa ngon ya wah. Kulo seneng dah cerita kau wong bingung. Gus kulo badi tang, torikon ibu sebudi. Ya rabi bi, macam-macam lekus ibu sebener sebener. Kau rasa mikir sih bener bi, kau dewi bener tau lah. Orang sambil mikir wong liya bener kowe dhewe iku bener ta ora. Kulo biasa lho Gus kadang salah ya kadang bener. Lah wong liya ya padha kadang salah ya kadang. Ada biasa wae. Seneng kan kok mikir wong liya. Lah mikir awake dhewe serak kuat Gus. Ya kan kelambiatan. Wong lek mikir awake dhewe ra kuat senengane mesti mikir wong liya. Mbah Suryo. Kowe Gus mesti kaya wong ra di mobil. Ku nak ana mobil wong liya liwat, mobil apik-apik ora diubah. Lho ora. Dene ora mikir. Ana mobil putih Alphard. Diliwatno sawah. Lho ora eman mobil wong sing duwe ra eman kowe. Sak iki yen wong ora duwe sak iki. Wis ora diperasaan. Lho sak iki sak iki. Kok ana sawah opo ora ditanduri kok gak eman kok ora. Kok bero. Lho sing duwe ora eman kok. Sak iki Mas. Yo kudu di Fatihah iku. Sake lu kepancen orang dua itu sake. Sake kan. Tapi di sake ni orang. Kelas saya mikir wong liyo. Wong saya suga suga, agak saya mikir awak edw. Gus ni kelas saya mikir. Takut ya. Piye pandemi, ekonomi susah kape. Lah sekurangnya pandemi, yo susah. Ya masalah yo, bo. Mana wong wong iki. Iki apa maf'ulah apa maf'ulah? Maf'ulah. Maf'ulah yo ben gak pati aneh-aneh wong. Tapi wek ke Mansur partai maf'ulah yo. Wek ku yo maf'ulah yo. Ono sing maf'ulah piro? Wek ku wek ke Mansur. Ngaco ngaco sing maf'ulah. Papat dong lumayan yo jumlah. Sing sesat papat bro. Gak usah ngono dah kok dadi repot dadi. Dorob tu Zainab, fa Zainab mahfud. Man ing wong yakti kang teko ing man sapa apa adab siksa yukhzi kang menghina kan apa adab ing man. Wa khilul lan manggon ayane sidu tekse manggon ali ing atase man apa adab siksa mukimun kang terus menerus daimun tekse kang terus menerus. Dua te al adab daim ing adab benar siksa neraka. Pokoke akhzalan teman-teman yen ana ing wong akeh sapa Allah bi badri ning peristiwa Badar. Inna sa temen ingsun anzalna nurono ingsun alika ing atase sira alkitab ba ing kitab. Aku nurono ke kitab dinasi krana menunjukno manusa. Walaiku nurono bil haqiq lan hak. Di Quran iku turun ning nabi yo hak, temane nggih tema napa? Hak. Sing diwaca nggih barang-barang napa hak. Maksudnya barang hak ngene lho, Hadha. Misale kowe diutang aku 1 juta. Janji ape nyaur sak wulan. Iku janji sing hak.
Tapi apapun keinginan Anda, kowe kan menuso iso wae praktekke tidak. Jadi omongan hak itu gak jamin itu menjadi hal yang nyata. Itu anak Allah, karena Allah itu ala kulli syai'in qadir, kalau janji pasti bisa melakukan. Kalau kita kan enggak, meskipun ingin melakukan kan kadang meleset. Ya sering malah sering. Ya, makanya kan bedanya Quran mbek ndak kan gitu. Kalau ada orang lain janji, apapun baik niatnya kan di luar kemampuannya bisa meleset. Tapi Allah berhubung ala kulli syai'in qadir. Makanya ngaji itu pentingnya ini. Wa'duhul haq itu tetap terkait mergo ala kulli syai'in qadir. Mergo iso infak, iso tanfid melakukan apa sing dikersak. Mana orang yang takok, kenapa janji ini Allah wa'duhul haq misalnya utawa apa wa'dawahi haqqa, karena ketika janji Allah bisa mengeksekusi, bisa mujud no. Nah orang lihat janji misalnya niat mujud no lah kadang kayak gue misalnya pas rabi kan do niat bahagia anu istri ya prakteknya ya menyengsarakan itu kan janji ini hak kalimatnya hak kenyataannya orang. Oh. Jadi ruwet. Jadi artinya ini menusau sing bener wae rapati hak perkara ini sing diomongno mbek keinginan iku ora padha. Mulane Allah iku hak wa'duhul hak maknane napa? Mergo iso wujud napa iso wujud. Iso wujud. Lah Quran turun yo nganggo napa? Hak. Mane ki rasa kuatir mbek nasibe Islam rasa kuatir. Mereka mesti wadawahi nabwa haqqa ya, Islam orang kondang ya. Ditugani Nabi, karwan aman ditugani Nabi. Ditugani sahabat aman, ditugani sahabat wali songo aman, ditugani kuwe ya kok melaku. Bisa itu orang disik, orang jilbaban, orang disik, bisa itu apa? Bisa itu kualitas kia ini, orang disik, orang disik apa itu? Wah ini ya Islam ya maju. Dipimpin orang jelas itu ya. Ya maju. Mergo sing ngurusi kok Allah Taala. Sing ngurusi kuwi tuntas mulih. Ngamukan. Lho Islam didol ha iku ya payu. Kiyaine ya ora diadzab padahal ngedol. Iso. Yo gak popo. Mesti gak popo ya ora piye wis menjenengan. Ora kuat. Yo maksude wis dilangi-langi. Lho coba Islam disabotase berapa kali. Tapi wong agamane Allah Taala ya mlaku. Wana sing misale nyuwun sewu sing keras ya nganggo dalil Quran, sing lunak liberal ya nganggo dalil Quran, sing ora jelas ya sampai bingung kene sing ahli tafsir mbah ya kok wae wong-wong iku iso wae gacono ya diku gacono. Tapi berhubung agama iku wae Allah Subhanahu wa taala tetep ketika ana kesalahan ketika ana Allah taala sebutnya masih wama arsalami rasul wa lam illa idza tamanna al syaitanu fi ummi tetap awal fayan satu wahu mayul ki syaitan summa yuhkimu wahu ayat. Jadi kaya apa rekayasane setan yang agama iki tetap keinginannya Allah Ta'ala itu yuhkimu wahu ayat. Makanya kuwi rasa khawatir ke Islam, khawatir awakmu dhewe wae rasa mikir lho kaya apa di Islam ning gone Amerika Islam fobia. Tapi saya Amerika trennya dari enggak ada menjadi ada, dari 1% menjadi 2%, dari Islam kaum imigran menjadi Islam kaum orang-orang terpelajar, kaum orang-orang kaya. Indonesia bodoh Islam sebagai agama pendatang. Sohibul Baiti Brawijaya. Zaman itu Sohibul Baiti Brawijaya. Sampai akhirnya di kerajaan di Demak. Demak itu kerajaan pertama. Periode putus tukaran. Yura terus dadi kafir tetap Islam. Cuma Islam sing tukaran. Tapi yo tetap Islam tambah lagi. Pahpoh tukaran ini. Kau sih ngurusi agama, Allah Subhanahu wa Taala. Anis, ngaji Quran nganti kau kulo lah minimal. Wayak bawa illa ayyuhiman. Kau sah yuri dunia yuri unor apa? Kau sah wong akeh kepen mata ini agama ini Allah tetap wayak bawa. Wayak bawa kau mau. Pangeran tetap gak mau. Agama ini mati tetap tidak. Begini tu birah. Pilihan partai keliru, milih presiden kadang ya keliru. Sing menang musuhnya. Bareng musuhnya dekne terus gabung ya wong radarani clean plan. Dianggap ahli strategi. Lah. Sebenarnya dia ape. Jos pokoke agama. Soale macane aja tuh sing enteng-enteng ae, sing gampang-gampang. Pokoke agama iki wayak bawa. Nyatane yo ten. Wong ate teng budi-budi Islam kuwi kuat. Saman delok to ngene nak pas Ramadan delok siki-siki Islam ning Eropa ning Amerika Latin ning
desa-desa tertinggal. Bahkan ya semudi-mudi itu perkembangannya itu karena misalnya kita terus papong, tapi kualitasnya disebutkan dengan itu sopong, disek bung saya kira buat pada. Nah, itu urusan Islam, tak masuk kesehatan ya bagus orang dulu, oksigen ya bagus dulu, kualitas air ya bagus dulu. Barang kita dibongkar. Nah, misalnya pertanyaan oksigen sekarang sama dulu bagaimana? Baik dulu. Kualitas air sekarang sama dulu baik. Dulu. Tapi penggunaan air mungkin apik saiki. Kok air pas-pasan wong iso ngrekayasa supaya tetep ana. Dan warani mendunge diwiyai ben. Saking kepingin ngatur donya, mendung mesti atur ora oleh udan ning kene. Pindah. Jadi, ora mendung saiki ya susah. Apa mudah ini, waduh, ada helikopter. Cepet uang aja, ya kadang di laser, dan apa? Pecah, pecah. Ini tambah, di, ada yang dukung ini tambah, oh. Kalau udah ya? Iya. Sapu sode juga. Mau ini gue ya ngerjikan ini, apa? Anggir ada yang DKW ya boleh. Apa sih, pawang hujan apa itu? Pawang hujan. Oke, gak resmi nih, pawang-pawang mulu apa? Tambah nih, tambah. Iso, nah itu tak. Nah iso, ramadilah tak bayari. Tahu loh, no tambah udan pas diundang pas di acara, justru tak betuk. Bagus. Kita udannya tersinggung malah. Tuh rasa begitu. Padahal dia ngaji Quran. Ya enggak lah, ayatnya ya Quran. Pas ngaji Quran itu juga tambah hujan banget. Lha yang pangeran kersa ana udan ya wis diatur, kabeh ku rahmat kok cek ditambah. Ya ditambah terus koyo kan iku padha karo muni ngene ya Allah. Maslahatnya jangan hujan dulu. Ya apa a'rafu bil masalah. Singkirno. Cara kula ape pengajian gede misalnya udan, udan lah gedhe mulih. Kok mboten ate donga udan ngono. Udan ben namu lah ben eling keluargane gak ngono malah ora mulih-mulih. Wong pengajian wis bar yo tetep ora mulih sanengan. Ya wanita ini bingung, salah bingung, ngomong bingung ya sopo. Yang bingung Tuhan, yang berkata pidato, nyapno, menguake, jemulih mau bubar. Yang oleh ngapa lo hadis wengi mas. Misalnya ya, kayak ngapa lo hadis telu, jemulih pas acara bubar, eman ya? Eman. Kan eman, maksud? Juga sih menang juga. Nah ulama kan biasa ikhlas mas, jadi ya. Iya, gak masalah. Ono-ono ya. Jadi hake Quran itu hak mergo wa'duhul hak mergo iso tatbiki iso ngresanano sing diker. Lafat bil hak muta'alliqun ta'alluq bi anzala kelawan anzala. Mergo Imam Suyuti kuwatir ambo ta'alluqno nas-nas bil hak malah ruwet kan. Kitab bil hak anzalal kitab bil hak. Muta'alliqun ta'alluq bi anzala kelawan anzala. Paman mukote sabane wong ihtada iku napa petunjuk sapa man iku fali nafsihi mongko te manfaat hidayat iku manfaat kanggo awak dhewe ne mas eh fali nafsihi ihtida'u ana Imam Suyuti fali nafsihi efah kira maknane piye gak aku takok sampean tenan iki takok tenan ora guyon umume iki maknane fali nafsihi khobar muqaddam ihtida'u mutada muakhir to fali nafsihi efah ihtida'u li nafsi umume maksude li nafsihi dadi khobar saka mutada mahdzuf utawa milih li nafsihi khobar kak maksudnya itu fah tidak uhuli nafsi apa fali nafsihi itidak uhuli umumnya ya itu bener wow, bener maknanya kalau wow. Berarti apa fah tidak uhuli jadi fali nafsi eh fah tidak uhuli nafsi eh tidak uhuli mereka buat apa kan ini sekadung ya ngono ngomongnya lah usah kalau ini gak ada kitab ini protes nak ada tafsir itu urun. Terus iku ditertib, tak baleni nek aku ben latihan ngalim. Kadang kan Quran ra ono faile. Paham gak, Sam? Nggih. Utawa ra ono khobare. Terus khobar sing tafsir iku dielokno dadi tertib. Iku cara wong ahli nahwu iku angkaru ingkaron sadidan. Berarti ki nganggep kalame Quran gak tamam, sehingga kudu mbok bantu. Dadi kudu dianggep kriminal, lho. Paham ya? Nggih. Mulane nek ono tafsir iku makna iku aja mbok tertib.
Napa? Jadi ini, kita warai ben para pangeran. Jadi ini nak mana ni kutu ini. Famanis tadai ku fali nafsi fatidauhu. Nah, kata fatidau sing dadi mubtada iku mahdhuf, terus fatidau sing ditulis mufassir iku nerangno mahdhuf iku. Ora kok iki dadi terkib mubtada. Lah kok ora berarti Quran iku ana terkibe ngenteni ana mufassir ngono. Dong ya. Ya kok pinter. Kadang ya pinter. Ya ya pinter ae, paham. Ya engko resikone kan misale faile iku ning tafsir. Berarti ana fiil tanpa fa'il. Bari Imam Suyuti lahir, oh faile sono. Kalah kok gak sempurna iku. Mulane ngaji ku sing sensitif. Dadi tak kenangan ya bener. Dadi gak oleh nerkib Quran sing tafsir iki mbok gawe perangkat umdah. Mok bayanun lah mok penjelas. Lan barane umdah wau ya Mansur. Neng Quran itu zaman turun kok ora mubtada, tapi kok bare orang ketemu. Bareng Imam Suyuti lahir terus digawe no. Lah iya, lah iya ribet kan. Ya jogeman ngono, kafir ngono. Ya jogeman ya do tobat ya nek nerkib iku terkib kudu selesai no. Ya terkib kudu selesai. Saya soal kok ana tafsir dianggap bayanan lah, napa? Ya, pokoknya ngono, awas rokok. Wa man tisabani wong dolah iku sesat sapa man fa inna ma yudhu mung kang mesti nyesat no sapa man alaiha ing atase nafsihi. Wa ma antalan ora ana te sira alaihim ing atase wong akeh diwakilin iku wong sing ngurusi mereka utawa sing dipasrahi ngurusi mereka. Kuwe nang donya apapun solem, apapun kuwe kiai bukan berarti sing ngurus urusane wong li. Liya. Fatuj birakum. Mongko iso meksa sira ing wong akeh. Ijbar ala luda yang ngatasi petunjuk. Pepeh-pepeh kue kiai terus bisa menentukan iki untuk petunjuk, iki ora, iki kafir, iki ora. Kita mau nerangno hukumnya Allah Ta'ala, tapi tetap ora iso ijbar ala luda. Terus napa? Napa la ikroha? Bikin sebagian ayat sing luwih sore man. Wama anta, ini lho seperti wama anta biadilumi antala latihin. Wama aksarun nasi walau harusta. Ibu Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran jadi walau harusta. Apapun keinginan anda, apapun motivasi anda, buk koy opo lehmu serius. Nak jenis hidayat itu tetap wama aksarun nas walau harusta. Mau menerima mau serius saya kiai ngono. Ayo disebut walau harusta. Apapun sangat keinginan kamu mereka dapat hidayat. Nak orang ngerasa, no tetap bama aktarun nas, walau harus tapi mana us nyai us, kau kau us bener, nyai be ngopi, bar ngopi, kongan, terus diutang rapat iso nyamur, kok nyaur neng akhirat, sebule ngamal beracu, oh pangeran sakit, kiri buswar. Eh iya, potongan-potongannya agak ini no. Ya tak ijazahi, karena anak ngomong soleh utang itu dungak no reso nyawa yo. Utangi, dungak no ngomong soleh itu pangeran rabakan ngelebok no rokok. Sementara ini tetap dituntut hak adam mereka dua utang masyur, jadi ada wali ini ceritanya hadis soke ngomong soleh diutang agak reso nyawa dituntut neng akhir. Kalau nggak cerita, kudune dek ni atas nama hak adamil bunrok. Awo rari itu, soleh kau melebu. Kira sing utangi di dono swargo. Tako eh sing utangi ke di ayi nabiin, ini bukan nabi sinten. Saking mewai swargo. Saking mewai, tako eh orang kanggu kiai sobo, kanggu nabi sinten. Awo di ayi sedikit, kanggu sinten. Yo lima jam diku sama na, yo kak sing kuat tuku. Terus sinten sing kuat swargo semewah itu. Anta tamliku samana, kamu mampu. Kowe ngibrokno iki. Lah iki dadi proyek, wong soleh-soleh iku ayo ditutangi. Nek mbok utangi 1 juta iso nyaur, Mas. Jadi misalnya kok toha kowe nak 10 juta iso nyaur. Wah, entek akeh. Wes ngono ra mesti swarga ya. Ya rugi no, Mas. Rugi. Rugi lho wis. Golek iku lho Mas wong saleh marat. Sing 1 juta wis ra iso nyaur. Nek sugih 10 juta iso nyaur gimana?
golek hafid sing melarat sing sak juta wis ra iso. Wah. Dibule kapan-kapan sugih disaur wae ya ora. Tewane niku tenan, cara Allah niku mboten bakal nyiksa tiyang saleh. Kebiye-biye dekne dhe saleh. Mulane masyhur kan ana wong sing tau dudono dekne mung buta alamat didudono wong fasik. Iku ya wong fasike disepuro. Wong saleh iki tau kehalusan ana wong ngekeki sak teguk air. Iku iso nyafati. Ketika mbun roko jenengan kenal kula ora. Kula niku fulan sing ketika jenengan kehausan niku jalu ngombe tak kei sak ngombe. Jenengan isfak li jenengan ketanya nyafati. Mergo banyu sak teguk kanggo wong saleh iku wis dadi sujud, dadi zikir, dadi manus ribet kancanan wong dolim. Wong saleh. Misale wong saleh nak ra ngombe iku mati. Gara-gara ngombe sak gelas iku urip. Uripe digo sujud, digo salat. Terus saiki sing ngekeki banyu sak gelas iku neraka. Pangeran tetep elek, ora pantes wong iki mlebu neraka. Dadi intine poine wong saleh iku luar biasa. Akhire sing sing ngekeki sak gelas mau mana bisa apa? Yo, dong yo. Sawo ya tak boleh soalan. Hatam.